Pinten, Lek? Duduhno nggonmu, Lek, duduhno nggonmu. Kian des luas yen sinawang sa selai hai hai Yuh, ya kemenya harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare entah ya Mendes ka. Ngomong. Iya. Meneh sik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Ya ya saya tak. Kurang Dede. Akarya sengseme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki Jineman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayah golek-golek eder riwari-riwi. Ya. dasar nggih Sakarepmu. dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk ki Iki jane sindel apa gento iki jane? iki ndang-ndangan sak kabeh Kok dengah-dengah. yen dingen bosone wong Jadi Sragen nek niku sok kaya kutuk ngono merusui dicandak terus Tali gocine teuteng glosor bocor. Berarti candak tali gocine Sret. tewu teu tang. glosor Lara lho. Teu tenan. sing sabar ya lek Sing marahi kowe tang tang tang. gak apa-apa kok ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Wah, gayane nek omong terus karo nginah ngene. iya no harus kemayu tahu nggak sih Iki Wah, andane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. dia serlencer kuning ngemu kiring Cepet mendem ya. ya cepet tole iki jaluk dia pakai tole iki Oh, ngono candak tali gocine. Teng tak dilet ndasmu. Tak tewu tenan kok. ah kluthuk ngrusui ae kok. pindah pindah masih nang Ampun Kok ya enek atekan. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. sik ta Iya iya. Stop, sakarepmu. Aku kelingan anak. sik to lek kiwas yen ngantika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae dolan
ngulon, melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung Harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas kalau kita ngene iki. Iki terusno, langsung menek ngene. Nah. Masa mu klarapno kok. Mendes kenis kenes nenis kenas kenis Wah, janjane ngelik ya teko. pacaane tregel mujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen tumbuh lahir bang Iya. Tepuk tangan untuk adik kita. Legit tangan legit Ada legit. sembah